bocah-bocah, ya kelas 5 kita belajar bahasa Jawa nggih. Ini semester genap iki ya. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para siswa, kabeh bocah-bocah kelas 5 kabeh kowe kabeh. Anak-anakku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Monggo kowe kabeh tansah pinaringan kesehatan, karayo lan katejan sehingga bisa melu pelajaran daring iki. Tetap sabar nggih, kondisinya belum memungkinkan. Sing penting tugasnya dikerjani ora ya. Yuk disiapake buku basa Jawa Pandhawane. Nah, masih neng bab 5 ya, pertemuan kapsul ini temanya nih isi ekosistem ya. Nah, babe masih ngelanjutake tentang teks ya. Kompetensi dasarnya ini mengenal, memahami dan mengidentifikasi teks narasi atau deskripsi, membaca teks narasi atau deskripsi dengan teknik membaca. Ini indikatornya nggih. Yuk. Nah, ini belum saya tulis jangan anak lupa. Yang biasanya itu lah ya, permintaan maaf, terima kasih, dan permintaan minta tolong. Lanjutan jenis teks dalam bahasa Jawa. Saiki bab teks argumentasi. Pengertiannya apa to teks argumentasi itu? Jlentrehake sawene bab kanthi bukti-bukti kang kuat. Nganti kang maca melu benerake. Jadi ini orang berargumen, berpendapat, tapi disertai dengan bukti yang kuat. Ada orang berpendapat tentang COVID, harus ada bukti yang kuat. Nah, sehingga sing maca iku melu benerake lan yakin marang bab tersebut. Artinya menjelaskan suatu bab dengan bukti-bukti yang kuat sehingga yang membaca membenarkan dan yakin terhadap bab tersebut. Tuladhane nggih, ya tuladhane. Diperhatikake tuladhane. Tuladha, seorang dokter berpendapat nyamuk demam berdarah pancen bebayani banget, berbahaya benar. Nyamuk demam berdarah seneng manggon ing lingkungan sing reget kotor. Anggone ngendhok. Tapi ini anggone ngendhok ing lingkungan sing banyu bening. Nek ngendhok ning gene banyu sing bening, kaya to ning jero kamar mandi. Makanya kan ada itu harus diperiksa jentik-jentiknya itu seminggu sekali. Akeh kapitunan, akeh bencana sing disebabake nyamuk. Yen lara demam berdarah, yen ora enggal oleh kapitulungan, kalau sakit demam berdarah kalau tidak cepat mendapat pertolongan bisa meninggal. Gimana ya ini? Amarga penyakit iki durung ana obate. Mula ayo padha gelem resik omah. Resik omah supaya ora dienggo sarange nyamuk. Gelem berantas nyamuk demam berdarah nganggo cara 3M. Pemendam, ya membakar. Yuk kita lanjutkan. Lanjut. Teks berikutnya adalah teks deskripsi. Pengertian teks deskripsi adalah menehi gambaran samubarang marang kang maca sehingga sing maca kaya-kaya ngrasakake nyawang, ngrungokake lan ngalami dhewe. Yaitu memberikan gambaran tentang segala sesuatu kepada yang membaca sehingga yang membaca seperti merasakan, melihat, mendengarkan dan mengalami sendiri. Misalkan Bu Yuyun, aku adalah sebuah hewan. Hidupku di air. Aku bisa berenang. Aku mempunyai sirip. Apa itu? Ikan. Nah, itu anak-anak ya, menggambarkan gambar benda dengan lengkap. Misalnya, aku sekolah ing Bahaudi. Sekolahku ing ngadeg embong. Warnane kuwi ijo, tingkat 3 dhuwur banget. Ngarepe ana halaman sing luas bisa dienggo olahraga. Ora bisa bayangno. Masih gak rupane Baudin iso bayangne. Ngono ya sekolahan Baudin itu jenenge teks deskripsi. Tuladhane teks deskripsi. Nah, iki tuladhane contone.
Pesisir Parangtritis nyoto endah, sesawangane kang elok. Jalari para wisatawan gluduk-gluduk kepingin nyekseni. Emane saperangan masyarakat, sebagian masyarakat Indonesia ana kang nganggep gawat awit anane mangsa kala Nyai Roro Kidul. Nah, kang dianggep ngembani pesisir kono. Ngembani apa? Menguasai pesisir atau pantai Parangtritis tadi. Nyuwun tumbal. Apa? Nyuwun kurban. Para ahli wis nerangake yen anane kurban kang ilang ing pantai amarga keseret ombak gede dudu dijukuk Nyi Roro Kidul. Nah, makanya kalau di pantai kamu jangan sampai ketika ada ombak datang itu jangan berdiri tegak, lebih baik jongkok. Kalau tegak kamu nggak bisa bertahan, katuk deh. Teks narasi. Apa pengertian teks narasi? Yaitu nerangake sawene kegiatan kanthi runtut lan jelas, nganti sing maca kaya ngalami dhewe. Menerangkan suatu kegiatan dengan runtut dan jelas sehingga yang membaca seperti mengalami sesungguhnya. Tuladhane niki, tuladhane teks narasi. Nah, ini. Rikala ketika prae semester ganjil, Tony, Tina, Tari padha plesiran ing Taman Safari. Budal saka ngomah jam 3, tekan kono jam 10. Bocah-bocah padha tuku karcis mlebu lokasi. Bocah telu banjur numpak bis wisata kanggo ndeleng kewan sing diumbar atau dibiarkan tidak di dalam kandang ya anak-anak, ono alas. Atiku tahu nang Taman Safari to? Ya, hewane ada di luar. Atiku seneng banget jalaran aku bisa makani kewan-kewan itu. Aku sakonco mulih jam 12 dan jam 5 sore. Jadi ini menceritakan sebuah kegiatan ya. Nah, sekarang ayo maca teks deskripsi. Iki candi apa? Sapa sing nate tindak kene? Candi Borobudur. Bocah kelas 6 iki gak seorang wali wolu ya, biasanya wali wolu langsung nang Borobudur. Nah, papan wisata Candi Borobudur mapan atau berada ana ing tengah Kabupaten Magelang. Candi iki peninggalane umat Hindu ing taun 780 nganti 840 Masehi. Dhuwure candi 400 meter. Swasana indah itu bagus yen nyawang sadhuwure Candi Borobudur. Akeh wisatawan asing lan lokal sing ngunjungi Candi Borobudur. Ana 504 reca patung ana ing sajroning bangunan candi. Yen arep munggah kudu munggah anak tangga atau undak-undakan. Candi Borobudur pancen megah sebab duwe wilayah sing jembar yang luas. Ya, yang luas banget yaitu kurang luwih 2500 meter. Kanggo munggah pusat candi, pengunjung kudu mlaku ratusan meter saka lawang kanggo mlebu sajroning candi. Ana ing sadalan-dalan mlebu candi akeh wong dodolan cendramata, kayata kaos, gelang, gantungan kunci lan aksesoris liyane. Dalan tumuju candi saka dalan lawang mlebu candi akeh wit-witan nambah sengseme ati, menambah senangnya hati. Nah, sudah sekarang sampai pada tugas dino iki. Siji, kerjaake tugas kaca utawa halaman 23 kitab Pandhawa nomor 1 nganti 10. Tulis ing lembaran saka buku tulis, ora saka kertas liyane. Tugase ora usah difoto, tulisan nganggo pulpen, ora ditulis nganggo pensil. Dikumpulake bareng tugas tema, soale kudu ditulis nggih, ora mung jawaban. Alhamdulillah, kita sudah sampai pada pelajaran terakhir. Semoga ilmu yang diperoleh mendapatkan manfaat, menjadi ilmu yang bermanfaat ya bagi kita semuanya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun lan tetep jaga kesehatan. Nggih. Terus ketemu maneh nggih.
ing pelajaran basa Jawa sabanjure. Selamat belajar lan selamat mengerjakan.